Siro lu. Nah, piye konsep iki? Antek ambrok takon ngijoli. Takon dandani sesuk. Nah, kok ana sing glimpung-glimpung kae piye lho bature ngadal kok. Ya wis, lanjut. Awas, diruduk mbikane iki. Kerapeten karo. Ayo, laku. Kita ayo melaku. Gas. Mundak mandek kapal tekong gon. Sama hati-hati. Lek biasa ki mlaku. Diatur napasnya nek mandek ini napasmu aja liwat cangkeng ben enak. Ayo gas. Tap tap tap. Teko kono Amerika bareng. Hop. Ya. Ayo betah, bature betah. Ayo. Ketulune dhewe. Ayo mlaku, gerakane ki mlaku ora mandek ngono kuwi. Ayo rubone saiki. Mlaku ora mandek ning nggon ngono kuwi. Antek ambrok takon ngijoli. Takon dandani sesuk. Nekat. Ayo cepat. Ayo, gas. Tahan napasnya. Ayo, kok ae leren. Tahan. Awet nah. Gas nah, ayo. Yes. Kalau baterai toko kari dhewe. Apa iki? Iki piye iki? Iki nyapa iki? Nyapa iki? Ngadal. Lha nyapa ngonokne iki? Kadal lo boleh dijunjung ngene iki. Ya ayo. Ayo rewangi cepet. Ayo. Lah iki piye konsep lek ngene iki? Jiro lu. Jiro lu. Tetong, karo tetong, jiro lu ngangkat. Ayo. Ayo tetong. Siro lu. Ayo nah. Tetong. Siro lu. Buri diesel ora nyalake Mas. Ayo tetong. Siro lu. Nah. Ayo. Piye konsep iki? Siro lu. Hop. Ya. Ayo betah, bature betah. Ayo. Ketulune dhewe.